Jane rasa nganggo melodine lambene Rudi wae kok. Ambemu dhewe. Lah enek yogane iki yo nanjane kaya kono. Lah ning ya apik cangkemmu tapi. Cangkemmu dhewe. Lah kono ya apik. Kok ya ini wis mbok pisui to aku. Variasi. Sing marahi ra ya kowe iki dhewe. Maaf. Enggak usah pegang-pegang. Mbak Yunita, lah MC ki wayahe yo ngene iki yo nganggo stalking ngene iki ya. Hei. Iki asli. Piye? Asli. Ndek iki jare nganggo stalking kae. Wis tak copot. Iki kok kaya ngene Zo. to. Mosok nek gak stalking iso ireng ngedop ngene. Anak ya ireng kok ngedop ora ngono. Ya bener. Aku stalkingan ket sikil teko rai. Puas. Ngomong ae nek ireng ngene kaya. Lah ya ora ireng mau ngedop. Ngedop ya padha wae. Padha karo son nge lho. Padha karo salon nge. Oh ya. Wong ayu. Menika nderet tinimbalan dene dalem Bapak. Bapak Tarno. Tarno. Kleru. Mantene. Bagus oh iya. Bapak Partopono. Lah iya apa? Bapak Partopono Ibu Sugimi. Ibu Sugimi. Sarimi. Kok toko Sarimi barang lho ya. Aku terbayang-bayang mie godhog-ndoke dua. Ya niki pangambyong wingking saking tebih Kalimantan. Kalimantan Bayu. Iki mau takone bar Nitih subuh. napa Kang Mas? Nitih napa wau? Mbuh takono dhewe. Nggih nitih napa Pak? Pesawat. Wah, oh. Nitih pesawat. Oh, berarti rombongan ke Kalimantan menika nitih kiambak-kiambak nggih. Enten sing nitih kapal, pesawat, bis. Iya Iya. toh. Dadi sing bis ki numpake ning kapal, sing pesawat ki dhewe. Takone sih. Pesawat ning dhuwur kapal. Pesawat kan ning Ora dhuwur iso bayangke kapal. ana. Lah rek ra iso bayangke lho. Pesawat. Pesawat ning dhuwur kapal. Piye wileh numpaki? Ya numpak. Enek ya pokoknya. Ya ningkring ngono iki lho. Ulo salam sih ya, Nak. Nggih, santripun telem ngaturaken wilujeng siang para tamu. Wilujeng papanggihan kan kula sak gerombolan Deka Musik Entertainment. Apuk susane. Grombolane apa ora ngerek? Lho, lah rumangsane wong narko karo dodowe nek ra payu yoga ya ngerek. Iki di? Iya. Sing demung karo sing nyaron gitu? Iya, sing ngendang karo sing Depok kae. Lah iya to padha karo aku. Padha ngedop ya. Ya tetep mangan ya Nak, juga to Kang murah-murah tamu Mas. sedaya Kang Jumbo Kang Sasono. Ngopo to aku kok sing iki dhisik mungsuh. Nek sing kae wis kulino. Kae, lha padune kowe ra mampu to ngatasi kae. Lah kodi ya. Apane? Kodi dhuwur mbang. Ora dadi manapa. Iki sing cilik iki ya tetep gede kok ya. Aja ngene iki to, ah. Lho ya rada nyedak kene Ya lho. bukan Wong muhrim, glandrung kok ya. bukan muhrim. Alah, abrakan kulit bakal bosok demi wong lanang kok rumangsaku. Kowe iki kok bosok-bosokne penyanyi lho. Lah sok ben ora bakal modi. Yo, lah nek kirane kesusu mbok yo disio. Disio tak terno, oke. Ora. Tak kesusu. Kono MC wis akeh. Ning kono pesinden rak kurang. Mbak Yunita, presiden rong enek jare. Nah wis di-Sherlock lho. Wis di-Sherlock kan Mbak Yunita. Yundang si kono kok ya. Kan kon ngancani tenden kok ya, Mbak. Mbak Yunita wis ngerti goni ta. Nembae kanca-kanca Deka Musik. Nah iya to. Timbang ning donya ya ora guna. Ora gundul. Duh Ora jenenge ibar tak nggih anu ya. Ya gilani ya. Gilani. Sing gilang iki ya dapurane lho. Ora ya. Gilani. Ulino ngene. Ya ora ngono kok ya. Pepujaning ati. Sontek, Pak. Pak, aja sontek, Pak. Aja Lah kok sontek. kira ki apa rek kok nyuntik iki? Eh? Lho iki Pak Guru kok nyuntik lho. Oh, sok tau lele. Guru ki mengulang mengajar, guru kok nyuntik. Ning ya iso ya. Ya guru ki multi talenta kok ya. Nyuntik ya iso rumangsamu kok Iso ya to? nyepelekno. Nggih, lur nggih, monggo Pak Guru, nggih, wilujeng tamu wilujeng lelenggahan. Padake mantri suntik ye. Lah iya. Pepujaning ati
kok ya ndek iki rong klebu ya Mas ya. Maksudmu piye? Ndek iki kok ya rong klebu ngono lho. Besaran ndek iki kok ya rong Lah klebu. mbak aku wirake aku wedhus. Oh, wis mlebu besaran iki. Lah jare mendo. Ora ngono iki ya jimat. Jimat. Ora jimat iki ora mungkin iso cedak Ora karo ngono aku. jimatmu ora ning kono kuwi. Lah ning endi ta? Aja ngisin ini kan. Isin lah. Lani. Kaya Iso njurik. apa? Kleru. Piye? Kleru kok ya. Lah piye? Angkatane. Apa kowe waku dhewe penyanyi sing Lah ya. Ora kok ngono. Lah wong MC Bowo kok mik iso kesedot ngono kuwi nek ra kowe ya rene. totalitas. Oh, totalitas. Nek o nek o kudu sing cetha. Lah ya terus ngene. Anu Mas, ngono teko omah, Mason, ngono teko omah mikmu kumbah ya, Mas. aku bareng ini kelingan. Kelingan apa? Lah umi kok gede ndasi ya. Jelasno. Lah mik lah syukur lah. Lah wong apik-apik. Aman. Wong apik-apik disarungi kok ya mbok copot ngono kuwi lho. Mergane apa kok sarungan? Yo. Sok kalau mongso iki ku MC penyanyi iki bar mangan pete jengkolke mambu. Heeh, ben ra klomok. Do Dewa Jawata Aduh, iki MC sakit ngono piye to jane ngono? Serandalmu iki lincip Angsio. nyuk. Lah ngopo, Mas? Lah ngopo, Mas? Tak sapa to? Gido iki kok remangsaku. Lah iki mosok Do Dewa Jawata sendale merke Dr. Lim. Dr. Lim. Ora dokter Lim. Limpar maksudnya. Dr. Lim mak ya, Yo dokter Lim iki merek nyok beda. Lah ya Dr. Lim, limpar. Limpar mangsaku ki. Limpar. Bar semir-semir ngoyo-ngoyo kaya. Lho. Besok kapan? Nah, Anu iya. ki ganti sinden matup ora to jane? Rek mbok ganti-ganti wae apa mbayar rumangsamu teh. Maksudnya ganti sing lho. Yo ganti no, ganti Mbak. Enggak suka we, moh we, moh we. Ora ene apa ngatasi biasane rumangsamu. nyamlek. Enggak suka. Melek. Besok kapan katakan Ih, jijik. jejer lan Tek gak pas ngono to, Rut. lan wong Piye? nokrok tenang Yo ndasmu ki rasa ngene-ngene. besok besok kapan katakan jejer Masa lan wong azu aja cedak-cedak terus. Ababmu mambu ya. ora cedak piye Ababmu mambu. anu ndang ngadeg to nah Ngatek piye to? Jare arep digenteni narko iki. Arep digenteni narko mosok ora mampu lah kowe. narkoe kok cilik kok ya Lah kowe iki rumahmu apa gedhe ngono? Lah kok malah mbok tibane to. senanang wong cilik. Mas. Cilik ayo nyamel ae kok lho. Lah kaya kalau mangsane iso gedhe barang kok ya. Ah sida. Aduh. Gak ada sing ngadeg. Tekno, Mas. Ngadeg karepmu ra karepmu. Mas Dodo, tekno, Mas. Lah. Mas Dodo ki wis tuwek. Lah iki rada Ora sing- mampu. Surat. Tekno le. Anu lungguh duduk situ-situ aja. Duduk dulu. situ-situ. Yuk nanti biar dari Bapak Ibu Guru. Pak Aduh, iya. Aduh.
Iki piye to? Aku kok disia-sia ngono to. Cah iki kok kowe tenanan kok no ya. bocah iki rumangsaku Kok iki. iso gila. Sakit kok rumangsa. Meng, Cimeng. aku kok. Mikmu tutukne kene lho, Meng. Yo, lah. Ah, Njaluk kon ijol. ngejoli. Ora apa-apa wae aku ndek mik loro kok. Oh, demik loro. Duwe. Mampu Oh, ya. tak ijoli ya Mas Cemeng ya. Umpamakno sira nakoda tanpa prau sasaden jolodri nyiram zarias Lah ya to, bojo ki yo ngene iki. Iya, Angger ndak makanya. dina padu ngene iki malah awet ya Mas. awet uripe ya. Oke. Sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin Ya Mas. senajan to sing ora ketok ora ngerti ya. Kok sing ora ketok ngono kuwi lho rumangsane. Ning jaba enek 3 mbok 4. Jare diakui oleh negara dan agama dan sekitarnya. Jare mati pajak. Wis tak perbarui kok ya. Umpama ngono kuwi ya. Oh gak liyane. Ya, monggo tembangipun nyarengi para lenggah para tamu dahar. Nggih, Pak Guru, wilujeng dahar Pak Guru. Sing ngomong Pak Guru sapa? Lah jaremu ke guru, lambemu ki ora kena digugu. Kok ya cangkemmu ki jane sing digugu. Lah aku yo mung bedel lho. Lah bedhek-bedhek mau apik-apik. Mantri sontek mau kok ya ora beneran. Lah aku yo mbok nowe lho. Matamu. Matamu ki kok ya ora ora to. Kaya langsung tembangi ya no. Rumah sama rupamu ning gilani ngono to. Rupamu dhewe. Iki jane MC karo penyanyi tek koyo ngene iki. Njaluk tisu, Bu. Rasa Gila. njaluk iki ndang nyanyi oh Sik dinteni to, barang tak kaya lapis sik kok ya. Jijik iki. Tak lapis sik. Tak lapi iki lho. wis Ben bagus. ngerti yo karo iki aku mau. Enggak mau lho. Alah. Lho, Mbak, enggak mau to, Mbak. Pengen. Karo Pak Lurah. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa Aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino lan wengi. Mugi Gusti ngijabahi saka pananggonmu bali. Bisa kumpul kaya denging uni. tau nono windu nono tau ngene sapa soing tresna Bebesan Pongkaton katon Sri Ramo wae. Iyo. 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 Lah urung dijenglengne kok ya. Iya. Sumpah iki mau
Mau buabah yo sak kresek kae lho. Lah aku masa aku mbok padakne gabah ngono kuwi lho. Lah nyatane semono gedene yo. Iki kok gak gede. Lah piye? Gemoy. Gemo yo gemo. Umume wong wedok dodone ngarep kok dodo teko mburi yo enek. Ya dodo ning ngarep ngene kok dodo kok. Lah iki opo ki? Lho bareng demek kene mak genyu. Antarane mletek teko mburi apa gawe neh ya rada. Ngono kuwi to cinara kowe gak MC ngono tak kasuske Mas Ami. Tak kasuske entuk 3 juta. Oh, ki berarti bojone MC. Lah iya no, kowe nek ra MC tak kasuske tenan kok. Yo monggo. Ya aja dibaleni kok mbok demak-demek. Lah mumpung MC kok. Pengen surat pengen. Pengen. Mula dadi MC, MC penak. Ora surat ya ora mampu kon dadi MC kok. Masa Mampu. Gila ini aja mbok ngelap po. sing nganggo lapis sapa dapuranmu tanganmu. Aja sumelang wong. Oh beda ta. Aduh, sakit. Aja lali. Iyo. Pawengku. Lo. Janjimu. Aku kan setia satu tak anteni nganti sailingmu. Gini Mas. Wah. Rokok dhuwure ra pakat. Iya ya. Wong ayu sing tak tresnani. No wengi mung tak impi-impi aku ora bisa mari mung Sri Rama pepujane ngati. Nadian sepisan katamu nanging kuwedi nirasa
sikilku ki mlepoh lho. Ora gene nggone. Lah trah yo Rong dino ndeng iki mung di ngono kuwi wae lho. ora kok ngono kuwi. Trah jenenge gareng iki wayahe sikile yo pincang kok. Ya pincang ya pincang, Lah nyeker nek ya nyeker. jenenge gak pincang ya jenenge dudu gareng. Tegesan lho nyuk dipidak ra ya mlonyo. Lah sing guwak sapa? Bu tukang syuting mesti. Ora sing tukang syuting rek rokoke apik men. Tukang syuting 76 senior ngono kuwi. Lah ku lho rokoke apik. Kaya to, Gun? Rokokmu Ora. apa? Oh, rokokmu CB lho. Nggih matur sembah. Lah iso kaya nggih. Matur sembah nuwun sahabat Awis panglipur kadang-kadang